agung. Muga ngayomono marang Praja Ngamarta sak isinipun numangke Koko Prabu. Koko Prabu Ndorowati dereng sawetawis dangu rawuh jengandika Kanjeng Koko Prabu. Rayi para Ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap pada paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sesemban kula Koko Prabu pangayoman kula Koko Prabu Ndorowati. Kawon-kawon nggih Kyai. Sakarangipun bombong raos sing manipun ing Raka Ndorowati dupi kula tampi timbanganipun kadang kula Kyai Prabu Darmakusuma. Asun pambagenipun Kyai sampun kula tampi karya bombong raos sing manah. Namung marang kula ngaturaken pudhi astawanipun ing Raka kunjuk ngarsa paduka Kyai Prabu. Kadang kula ing Ngamarta Kyai Prabu Darmakusuma. Kula cancang pujaking weni dumawaing wijang urma keting werdaya. Saestu ndadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanen. Mboten langkung kaskicak nuanggen jengandika lenggah Koko Prabu Ndorowati kawon sampun boten kirang prayogi. Pisuwanipun ing Raka Ndorowati dinten sakmangke menika Kyai Prabu Darmakusuma kadang kula ing Ngamarta. Kresna kakangku, aku ngaturake sembahku katur ngersaning Kresna kakangku. Adimu Jodi Pati ngaturke sembah kelawan Kresna kakangku ing Ndorowati. Werkudara, ya. Dimas Werkudara. Kresna kakangku iki. Yen paranganing para nayaka Punggawa padha ngaturke sembah kelawan pun Kakang tak tampa kanthi lega legawaning penggaling pun Kakang. Luwih-luwih Kyai Prabu Darmakusuma ngaturake sembah kelawan pun Kakang ya tak tampa kanthi lega legawaning penggaling pun Kakang. Nanging aja lara atimu Werkudara. Yen to siadi ngaturke sembah karo pun Kakang ora bisa nampa sembahing Kyai Werkudara. Apa aku nandang luput, apa aku nandang kleru. Yen pancen aku nandang luput tumraping Kresna kakangku dosa apa ingkang bakal tak sandang. Aku ora bakal suwala. Waton Kresna kakangku paring dawuh sebab apa dene ora nampa lawan sembah Werkudara. Werkudara, iya. Lumahing jagat purping langit ki wis padha prisa. Ora ana ingkang wajib nampa sembahing siadi kejaba mung Sang Ruci Bathara ya Sang Dewa Ruci. Aja kok jamak lumrahing kita semantah nadyan dewa wae ora bakal kuwagang nampa sembahing Dimas Werkudara. Lah kok kadingaren temen sira kadangku panenggak ngatur sembah kalawan pun Kakang Ndorowati mengko gek-gek sawise aku nampa sembahmu ana lakon ingkang tumanduk marang pun Kakang mula tinimbangane mengko ana apa-apa ingkang gak rasakake sembahmu ora tak tampa nanging ganepi minangka dadi kadang reda ing mesti maring pangestu kalawan kadang taruna Werkudara. Sembahmu ora tak tampa ning pangestuku tampanana Werkudara. Ora sudi. Ora sudi perkara apa? Wong tuwa ora gelem nampa sembah bocah. Tangeh lamun pangestune wong tuwa dayanana karo uripe bocah mau. Prabu Kresna kakangku. Aku ngaturke sembah lahir batin teka ora nampa sembah Werkudara. Upama pangestune tak tampani ora ana dayane apa-apa. Mula sing gedhe pangapuramu aku ora sudi nampa pangestumu. Jagat masanmu batur wayak tur jagat Werkudara. Iya. Ya wis yen to pancen kaya mengkono nadyan rada tida-tida. Rada tida-tida penggaling pun Kakang sembahing Werkudara tak tampa. Ning perkara lahir batin aku ora ngerti lho. Ning sing wigati tak tampa. Mula pangestune pun Kakang tampanana Werkudara. Wene ngono kapan-kapan tak juwuke. Kosek pangestu kok kapan-kapan dijupuk kuwi? Pangestu ora bakal bosok, pangestu ora bakal mampu. Kowe nampani sembah Werkudara kanthi ora lahir batin. Mula pangestu tak tampani ya apik, ora ya ora apa-apa. Kadangipun Kakang Yayi. Peranganing Pandhawa lima cacahe mau ingin banget nabet ana penggalipun Kakang Jaba mung sira Dimas Werkudara. Yen pun Kakang kepanggenan kadang-kadang Pandhawa monggo tanpa ngajak gegojekan lawan sira Yayi rasane isih gutang. Mula iki mau setemene ora lahir batin nipun Kakang andhake kaya Kang Suratampa
Lah Werkudara ya mung betheke kangenipun Kakang ingkang tan bangkit pinambeng. Werkudara sembahmu tak tampa pangestu tampanana. Tak gegem dadekake jimat. Ora liwat prayoga nunggu mulenggah Kresna kakangku. Werkudara kaya wis ora kepenak pratanipun Kakang negara Ngamarta. Nadyan ingkang mlayu madu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Arjuna ndak tampa pangestunipun Kakang tampanana. Kula pun dinggo jimat pariping dayana ing kasantosan. Mugi kasekecok nanggen jengandi kula enggak. Ya Janaka wis ndak tampa kaya ora kepenak pratanipun Kakang negara Ngamarta. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya kembar ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang tampanana kembar. Iya kula pun dinggo jimat puniki. Kula pun dinggo jimat pariping dayana ing kasantosan. Koko Prabu sasampunipun gandeng langkung sekeca asu ingin dados napas asep ingin dados riwi. Koko Prabu mugi kepareng Mbabarana dhateng Rayi Ngamarta dene rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan upami alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Nayaka ing Dwarawati bilih riki renggan sak mangke paduka badhe kepareng rawuh wonten Praja Ngamarta saestu kula dyang rakit rata kencana tinarik Kudawa kinarya medhuk paduka Kanjeng Koko Prabu ing Dwarawati kajeng utandha bektinipun kadang parama tumraping kadang werda Koko Prabu Dwarawati. Yai nuwun sewu menawi wonten pangandika paduka ing kados mekaten menika kala wau estunipun malah tuwuh tandha pitaken salebeting manahipun ing Raka ing Dwarawati. Tuwuh tandha pitaken kados pundi Koko Prabu ngamuti bilih sawanipun ing Raka ing Dwarawati wonten Praja Ngamarta menika mboten sanes kejawi namung anuruti dhateng Nawala ingkang sampun kula tampi. Wondene surasaning Nawala menika kala wau bilih rekengan sak mangke ing Raka tinimbalan sawan wonten Praja Ngamarta. Kaselak anggen kula bidal saking negari Dwarawati daya-daya prapting negari Ngamarta. Wigatosipun enggal saged cumadung dawuh timbalanipun paduka Yai Prabu Ngamarta. Ini mekaten Yayi. Gandeng sak mangke Raka sampun kemareng sawan wonten Praja Ngamarta daya-daya kula nedya ngangungaken jangga nilingaken karna nedya mastuti sabda utama paduka Yai Prabu. Wonten wigatos menapa dening paduka Yai Prabu ngrawuhaken mboyongi sawanipun ing Raka ing Dwarawati. Kepareng Mbabarana dhateng ingkang Raka ingkang sejati kula nedya ngangungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka Yai Prabu Ngamarta. Yai Prabu Darmakusuma Handra ingkang Puspita Siring Samirana Amrit Sekar kadung Mas Gandana
samanipun ingkang rayi kathah wadana Koko Prabu ngantos kula supi dhateng lampahan ingkang medheng lampah apan kepara saestu kula ingkang ngamboyongi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu sarana kula atur nawala wonten Praja Ndrawati bilih rika enggan sakmangke kula suwun maduka kepareng rawuh wonten Praja Ngamarta Koko Prabu jagat wasaning Bathara Yai malah samangke gandeng sampun uninga dhateng sawanipun Raka Ndrawati lan ingkang Raka sampun kepareng sowan wonten ing Datul Praja Ngamarta dinten sakmangke menika daya-daya kula nedya ngangulaken jangga nilingaken karna mastuti sabda Tama Paduka Yai Prabu wonten paridamel menapa dene paduka mboyongi dhateng sawanipun ing Raka Yai inggih Koko Prabu namung paduka Surya pepajaring manahipun ingkang rayi Ngamarta Pandhawa menika mboten saged lumampah tuwin mboten saged ngumrembyahaken asta menawi mboten tinuntun dening paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati inggih krana paduka minangka dados kusiring para Pandhawa imbahipun Pandhawa menika krita lan jaranipun krita lan jaran menika mangke mboten saged lumampah menawi mboten kinusiran dening paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati kados lampahan ingkang kelampah dinten sakmangke Koko Prabu wonten pundi malih kula nedya sambat dhateng lampanipun para Pandhawa mliginipun rayi Ngamarta kejawi namung paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang tetela Surya pepajaring para Pandhawa Hai mugi kepareng Ambabarana sajakipun kok mengko wigatos teka mekaten ya sing pangandika paduka Yai Prabu Ngamarta tumunten kababarna kula nedya ngangulaken jangga nilingaken karna inggih Koko Prabu mboten kadosa dinten sakmangke menika manah kula goreh tumuli rongeh kodheng sutaning manahipun ingkang rayi Ngamarta bingung ing atasipun kula menika jejering nalindra teka manah kula gampil goreh namung babagan pasumpenan Koko Prabu watawi sabta ari ingkang kepengker kula menika nyumpena wancinipun ing wanci syukur kasih nalika semanten ingkang raya lampah sarenarite sesemek ron raja mula bebantal bata sarembak mboten kanthi kanyono-nyono nampi sasmitaning jawata medal margining pasumpenan tanpa sangkan paran nalika semanten ingkang rayi ngedeng nitih baita lelayaran dumadakan tanpa ngertos sangkan paranipun ingkang rayi sumurup pusaka Ngamarta tetiga cacahipun kendang kapacondhang mboten wonten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun pusaka menika kala wau sakendhangipun pusaka tumuli wonten pagebluk ingkang tumanduk wonten ing Praja Ngamarta kathah sesakit sanggaring para kawula enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapralaya malah sedaya tetanduran sami alum manggagangaking boten saged thukul lang rembaka woh-wohanipun akariyos miris manahipun ingkang rayi Ngamarta dumadakan tanpa kanyono-nyono rawuhipun Kyai Semar Badranaya ingkang persasat mangku Sang Hyang Candra akarya padhang swasana negari Ngamarta tumuli ingkang rayi Ngamarta gragapan saking Indra Koko Prabu sasmitaning jawata mekaten menika kala wau miturut paduka Kanjeng Koko Prabu mengku sasmita ingkang kados pundi Koko Prabu jagat wasaning Bathara Wayatra jagat nggih ta mun sewu Yai Mulai Paduka Yai Prabu nyuwun priksa babagan sumpena ingkang sampun dipun lampahi dening Paduka Yai Prabu dhateng Raka Ndrawati kula nuwun sewu kula menika namung menungsa limrah janyatanipun kewajiban kula menika mboten angonceki wujuding impen menika babar pisan mboten kewajibanipun nata Ndrawati menika minangka dados ing para kadang Pandhawa kula menika minangka dados pujangganing para Pandhawa kula menika ingkang tansah angulati dhateng sak tingkah lampahipun para Pandhawa mila kula nuwun sewu menawi sawanipun ing Raka Ndrawati wonten negari Ngamarta menika namung di kadhawuhan supados angonceki impen menika kala wau nuwun sewu sepisan
kula mboten pana babakan pasumenan angka kalih epeh temen ing atasipun nata Ndrawati menika Nalendra Gong ing Dwaraka keraya-raya sowan dhateng negari Ngamarta namung dipun caosi babakan cariyos pasumenan padukahi Prabu Ngamarta. Kresna kakangku Werkudara piye? yen ngono kena tak arani kogel kagelan penggalihmu. Kogel kagelan penggalihku perkara apa? Katon banget nggonmu matur ngersani barep kakangku rada sugal pangendikaning Kresna kakangku mung perkara barep takon babakan impen. Kresna kakangku aku saiki tak takon karo kowe. Kowe takon apa Werkudara? Pujangganing praja kuwi pegaweane apa wae? Pujangganing praja kuwi minangka dadi paran para tegese paran pitakonan. Yen ngono apa barep kakangku kuwi kleru. Yen to barep kakangku ora ngerti apa werdine ngimpen tumuli takon karo pujangganing praja Ngamarta ya kuwi Kresna kakangku. Iki mestine kowe menehi keterangan sing cetha. Monggo babare impen mau apa werdine apa aja malah rumangsa kogel kagelan pikirmu. Yen kowe kogel kagelan pikirmu tegese kowe selak nggone dadi pujangganing praja Ngamarta. Yen kowe selak nggone dadi pujangganing praja Ngamarta kena tak arani ora ana tepi kewajiban kanthi lahir batin. Kusik aja kesusu Yayi. Pun Kakang ora bakal selak ning pun Kakang kuwi ora ngerti tekliwering babakan pasumenan. Tegese pun Kakang kuwi ora pana babakan impen. Kresna kakangku Werkudara piye? Saya aku tak takon karo kowe. Dapukamu nang praja Ngamarta kuwi apa? Lho, dapukanipun Kakang minangka pujangga. Saliyane pujangga Akeh kang padha nyebutake yen to pun Kakang kuwi kusiring para Pandhawa. Pandhawa kuwi kreta lan jarane. Yen kreta karo jarane ora gelem mlaku dadi kewajibaning sapa? Dadi kewajibaning kusir kudu nglakokake kreta lan jarane. Yen ngono saiki dadi kewajibanmu. Kreta lan jarane lagi nandang susah. Mergo barep kakangku entuk impen sing kaya ngono. Mekasan gawe goreh rongeh penggali barep kakangku. Teko kowe minangka dadi kusir ora budidaya piye supaya padhang kahanane barep kakangku. Satemah kreta lan jaran mau bisa mlaku kanthi becik meneh. Apa ngono kudu tanggung jawabmu? Ora blai, ora blai. Iki nyatane kaya ngono. Kaki tuturno sing sak nyatane impen mau werdine piye? Yen pancen ora iso merdekke impen. Wah, ora ana gunane nggo dadi pujangganing praja Ngamarta. Jagat asane ngebut ora wayah perjagat ya. Werkudara. Iya. Yen to pancen mengkono ora ketang klungsu-klungsu yen melu rembug pun Kakang bakal ngonceki impen kuwi mau. Ya, para kaki Jawana. Yayi, nun sewu. Pasumenan ingkang samurinaman dening padukahi Prabu menika estripun wonten magepokan kaliyan pusaka negari Ngamarta. Ketitik nalika semanten wonten salebeting pasumenan mboten ngertos ingkang paranipun pusaka saking paduan pusaka. Tumunten nalika semanten negari Ngamarta ketaman pegeblut saged waluya pegeblut menika kala wau wonten madaning pasumenan rawuhipun Kyai Semar ingkang bersasat Mangku Sang Hyang Candra. Yayi, lelampahan negari Ngamarta menika mangke badhe nampi pacoban ingkang wonten magepokanipun kaliyan Semar Badranaya. Namung semantena sampun ngantos pitados kaliyan babakan pasumenan mergi pasumenan menika mujudaken satunggiling sasmita ingkang cinaka bawa dening titahipun perkawis leres lan boten menika gumantung anggenipun sesa-sesa kapitayanipun piyambak-piyambak. Mekaten Koko Prabu mlenging saya menika Yayi. Dinten samangke kula suwun kanthi sanget sampun ngantos pitados babakan pasumenan menika kala wau ingkang langkung wigatos langkung prayitna ngatos-atos. Langkung prayitna ngatos-atos. Sebab trubusaning satru menika mboten kok namung saking Nalendra Manca Negari utawi tiyang liyan kebrayan. Nanging dinten sakmangke menika trubusaning satru menika mapan wonten ing kiwa tengen dingandika piyambak, mapan wonten ing slati-slatinipun Kyai Prabu Darmakusuma piyambak. Mila kedal langkung prayitna ngatos-atos ginakaken permana jati sampun ngantos netra lair kemawon Yayi. Dereng ngantos paripun anggen kula nampi sabda pangandika paduka. Menika mboten pangling kados wanipun Panakawan. Monggo Panakawan Bagong
Sowan wonten negari Ngamarta Koko Prabu jagat Dewa Bathara jagat Pangestu. Yayi. Najan dipun menapa Bagong menika tasih panakawanipun para Pandhawa. Medhine samangke kula aturi animbali menapa wigatosipun dening Bagong sowan wonten Sumadra Yayi Prabu. Mestinipun wonten wigatos dening atasipun namung sak derajatipun Panakawan keraya-raya sowan dhateng Garing Ngamarta. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Mugi kasekecak manggen jenengan dika lenggah. Kula diandangu dhateng sowanipun Bagong. Inggih Yayi, kula senenggaken. Panakawan Bagong padha rarja sak pratamu sawise asu ingkang dadi napas asap ingkang dadi riwi. Panakawan Bagong rarja sowanmu Panakawan mename pasang Kalimantabe tinebena nyeladune dumawahing tawang-tawang sinuwun mlinepan ing tulak manuk kepareng kula ngaturaken sembah sing mangsul alon-alon aja kesusu-susu anu sumung kemeng pangabekti kula konjo ngersa paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Kula cancang pucaking remi. Bagong, nek ora iso basa ki rasa basa. Kula cancang pucaking weni. Wo weni to? Weni. Ora remi, ora. Ngerti kula cancang pucaking remi dumawahing kiyu-kiyu. Ora kena kuwi. Nggih. Kula cancang pucaking weni dumawahing wijang. Nah. Rumeketeng Werdaya. Saestu ndadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan. Sinuwun prayoga nunggu ngadhep. Kula nun. Sampun boten kirang prayogi. Sapa ingkang dadi kancamu Bagong? Kula piyambakan mawon sinuwun kula nyucak kendel. Iya. Nggih. Prayoga nunggu mulungguh sampun boten kirang sekeca anggen mlampahna sampun Sinuwun Prabu. Iya Bang nggih. Panakawan Bagong padha warja sak pratamu. Pangestunipun Sinuwun Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna wilujeng. Bekti kula konjo Sinuwun. Iya Bagong tak tampa pangestumu tampanana ya Bagong. Ngono iki ngono ya. Aja kurang ajar lho. Terus kok nirokke suarane Kresna men supaya kula niku ya semangat ngoten lho. Panjenengan niku lek ngendika renyah. Carane krupuk niku bar dintas. Kula ya kudu renyah, ya kudu ngimbangi karo sing nimbali. Iya Bagong, iya. Lho. Anu nggih. Penak monggo mulungguh Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Sakarepmu Bagong. Ha nggih wis ngonten mawon malah penak. Bagong. Raja sapratamu Bagong. Pangestunipun Ndara Werkudara nering sambi kala Ndara. Yo. Prayoga nunggu ngadhep. Kula ngaturaken sembah. Tak tampa pangestuku tampanana. Ayo nek iso dirokno gedene suarane Werkudara. Bagong. Nuwun. Biasa mawon ah. Sampeyan gedhe tenan suarane. Sampeyan iku ora asik gedhe ora mung suarane. Iya, prayogakno. Nune nggih sanget anggen kawedhaken jimat paripe. Bagong padha raja sak praptamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjung nggih Den. Iya Bagong, nggih. Kok pun sawetara ora rawuh teng Karang Kadempel. Iya, akeh kewajiban kasatriyan Bagong. Wah, jan wis membren kula macet. Sampeyan mboten rawuh niku. Anggere ditekani mung kula tinggal ndelik. Iya. Panakawan Bagong padha warja. Panakawan Bagong padha warja. Mengaturipun Ndara kembar Ndara Kula Sedewa wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, Bagong tak tampa pangestu tampanana ya Bagong. Nggih sanget anggen kawedhaken jimat paripe. Ki ora Bagong sami wilujeng. Weh lah.
Inggih. Slamet tekaku, kowe slamet to sehat to kowe dadi abdi Ngamarta. Pangestunipun sehat. Syukur. Adimu sing lemu iki jenenge sapa kowe? Kula pun Bandriyah. Lali aku. Kowe ya sehat to Bandriyah? Pangestunipun wilujeng Mas Bagong. Wah, jantangku mboten kepanggih. Iya ya. Karang aku ya arang-arane negara Ngamarta. Nggih. Nomormu jek ajek to? Tasih ajek. Kok tak kirimi gambar meneh ya. Ya. Nggih. Sing asik beres. Aja kuwatir pokoke. Senengane kok kaya ngono lho adik iki. Ora apa-apa kuwi iki. Tono kawan Bagong. Kuwi wonten Jawa sinuwun. Apa sebabe dene sira sowan mangka tanpa tinimbalan marugake matur marang panjenenganing Sun Tono kawan Bagong. Sampun dipun keparengaken sinuwun. Wis ingsun keparengaken. Matur sembah nuwun. Ingkang sepisan kepareng kula ngaturaken tebah. Siti Sekol binunteling ron kelapa. Apunten tambah beliau wonten lepan kula nggih kula ngunjatur sapa paduka Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Kaya ora dadi ngopo, Bagong? Ing angka kalih sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Nanging kula menika dapur dipun utus Bapak Semar utawi sowan kula menika minangka duta. Duta apa? Duta terong. Duta pengawakane Kyai Semar Badranaya. Mengkono Bagong. Nggih. Lah bapakmu ya gene. Ngeten sinuwun. Mugi andadosna ing kawuningan. Najan bapak niku ketoke wong loro saudon telu saurupan. Ning panjenengan prisa piyambak to bapak niku kere. Iya. Bapak niku wong ora duwe, tata lahir pancen bapak niku wong ora duwe. Ning batin bapak niku wong keserakat. Iya, Bagong. Batine bapak niku dewa ngejawantah. Arep ala dikaya ngapa bapak niku Semar niku dewa ngejawantah. Tur bapak niku dadi pamomonging para Pandhawa niku wis tahun-tahun. Pinten-pinten puluh tahun dadi abdi tanpa gresula, dadi abdi sing tuwajuh dhateng kewajibanipun niku mung Bapak Semar. Mengkono Bagong. Mekaten nggih. Sabanjure piye? Pada suatu saat Nggih. Kuwi tembung apa, Bagong? waduh niki tembung modern. Sampeyan sawijining dina bapak niku crita kalih kula. Crita karo kowe piye? Bapak niku nglakoni tapa brata. Iya, Menyang endi? Teng Sentrong. Mboten medal 7 dinten. Kalih simbok. Topo kok wong loro. Mboten ngerti niku pancen lakune bapak ngoten niku tapa karo simbok 7 mbah. Bareng metu saking Sentrong, bapak niku terus pucet cahayane. Mergo entuk sasmitaning dewa sing sajake Mutawatiri. Terus dina bapak mboten kersa dar, mboten kersa ngunjuk. Terus kula ditimbali niku wau. Gong, kowe tak andani aja kaget. Lah ngapa bapak kok ora nyeluk Gareng, ora nyeluk Petruk sing diceluk kok aku? Aku lagi ora percaya karo Gareng karo Petruk. Bapak ngoten niku. Lah ngapa ya Pak kok ora percaya karo Gareng karo Petruk? Soale Gareng karo Petruk lagi wae mbautke dit RT ngono. Lah aku ora percaya karo Gareng karo Petruk. Kowe tak timbali, kowe sing tak percaya. Oh nggih, sendika. Ajeng crita napa, Pak? Aku ki nalika tapa ning Sentrong kae kok entuk sasmita sing sajake kaya Mutawatiri le. Mutawatiri pripun, Pak? Sesuk ki ora suwe meneh. Ngamarta ki bakal entuk cobaning dewa. Mbah pirang dina saka saiki, mbah pirang sasi saka saiki, Ngamarta ki bakal ke taman pegebluk ingkang gegirisi. Oke para kawula ingkang esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Ngoten niku.
Wah, tenane Pak, tenan aku ora goro. Bapak ngendika ngoten niku. Ah Bapak kudune iso nanggung perkara kuwi Pak. Ngamarta kuwi sing ngomong Bapak lho. Negara Ngamarta kuwi sing duwe kewajiban gawe tentrem kuwi Bapak. Duwe kewajiban gawe kabagyaning kawula iki Bapak. Klebu para Pandhawa kuwi ya dadi tanggung jawabe Bapak. Iki ambeke daturke para Pandhawa wae Pak. Bapak nyandet kula. Aja. Engko ndak Pandhawa kaget. Ning Pandhawa ya perlu ngerti. Mergo nek Pandhawa ora ngerti engko ndak ora tata-tata. Lah jane iki iso ditanggulangi lho. Terus carane nanggulangi pripun? Ditanggulangi sanane aku nyuwun ngampil pusaka Ngamarta. 3 cacahe. Napa mawon, Pak? Siji. Sik, catetane meneng kene. Siji tumbak Karawelang, 2 payung mata, payung tunggul naga sing angka 3 pustaka jaminan pustaka jamus 5 sota pustaka jaminan utang jamus 5 sota niku telu-telune kudu tekan Karangkadempel. Bapak sing ajeng nyarati, bapak sing ajeng dongane srana pusaka telu niku Pandhawa iso uwah saka bebaya begebluk. Neng piye karo omong apa? Niku lho, ananging kok dadi neng. Ananging nek sampean mboten maringake, nggih sampun. Monggo mawon kula mung diutus kalih Bapak Semar. Nek diparingi matur sembah nuwun dene ora ya mboten apa-apa wong kula mung dadi utusane Semar. Nek begebluk niku tumama tenan teng negara Ngamarta sampean ampun sambat sapa-sapa. Bapak wis ngelekke karo Nalendra Ngamarta. Werkudara. Piye Dimas? Ana kanan kaya ngene. Sambat tak malang ati. Pusaka telu meneh Bagong. Jadi gowo Bagong ning Karangkadempel. Mek disarati karo Semar. Mek Ngamarta ora ketaman begebluk. Kuwi luwih apik tinimbangane awake dhewe meneng wae. Ora tumandang karya. Ning mengko bakal weruh pira kae kawula sing padha tekaning pati. Kuwi malah ora prayoga. Arjuna kula cundhuk kaliyan panjenengan Kakang Mas Jodipati. Kembar piye? Iya kula nderek Kang Prabu. Inggih Kang Prabu kula nderek. Bagong dalem kowe krungu dhewe kesaguhaning para kadang. Niku langkung prayogi. Mergi bapak niku nek omong niku sadhet saknet kok. Kadang-kala bapak niku ya sok ora mandi ning kadang-kala ya mandi ning ketoke niki lek omong kalih kula niku serius tenan sinuwun. Mboten main-main. Niki ketoke wong bapak niku lek ngendika niku karo ora ngematke kula kok. Penrawange netra niku mendhuwur. Alek omong niku blas ora ngematke kula. Sing ngomong niku kaya dudu Semar. Kaya dudu bapakmu senes. Suarane niku pokoke beda karo suarane bapak biasane. Ha niki nandhake nek sing paring pangandikan niku pancen dudu Semar. Ning sing manggon ning awake Semar. Iya, Bagong pancen bener ngono. Nggih. Sapa sing manggon ning awake bapakmu? Waduh. Sapa ya? Sinten sinuwun? Lah kowe karo wong tuamu dhewe kok ora apal iki piye? Aku ora apal ya nyatane ya ora apal tenan kok. Sing manggon iku ketoke Bathara Ismanto. Sapa? Ismanto. Jaitan Ismaya. Ismaya. Kok Ismanto iki bakul dawet e. Ismaya, kita sing ngendika wong rada halus kok suarane nek bapane ora pengendikane kasar. Ngoten nika. Nek niku suarane rada halus, berarti niku asline sing ngomong udu bapak, ning sing ngenjingi bapak. Sing lenggah teng sanubarine bapak. Iya Bagong. Nggih, mula monggo nek aja dipareke nggih kula beto sakniki nek mboten nggih pripun carane. Kok Prabu pun kedawuh ya iki. Menggah paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Nuwun sewu.
menawi babakan Semar nyuwun pusaka 3 menika kala wau tumrap kula kedah dipun petang. Uripun kados pundi? Nuwun sewu. Nadyan Semar menika panakawanipun para Pandhawa, Semar menika abdining para Pandhawa, nanging nuwun sewu Semar menika manungsa lumrah. Manungsa ing dunungan ina lali salah hapes lawar mati. Kuwatir asing manah kula. Menawi menapa ing dipun aturaken Semar lumantar Bagong menika namung karti sampeka ing sejatosipun Semar menika namung melek pusaka 3 negari Ngamarta anggenipun supados sak mangke Semar saged junjung derajatipun luar saking derajating abdi nggayuh derajat ing langkung inggil menika saged ugi kelampahan. Amun nuwun sewu mboten teges kula menika badhe ngiyas dhateng Kakang Semar namun nuwun sewu namripun titah menika kedunungan lali kedunungan supe tuwin kedunungan lepat mila kedang atos-atos menawi ngantos pusaka 3 menika luar saking para Pandhawa pusaka 3 menika mangke dipun beto Semar kegiatan menapa ing dipun ginakaken para Pandhawa Semar saya gadhahi panguwasa Semar saya sentosa menawi gayuh napa-napa badhe kasembadan menika ing kula ajri Yai Prabu. Nuwun sewu kok ana swara rapi nak mau sapa sing ngomong? Hah? Ayo ngaku. Antara Kyai telu seneng mburi kuwi sapa sing ngomong nek Semar ki ya menungsa. Kedunungan ina lali salah hapes lan mati. Kuwatir rasane atiku nek Semar kuwi duwe gegayuhan kepengin luar saka derajating abdi, kepengin duwe derajat pangkat sing luwih dhuwur. Sama dengan kata-kata iki mau. Hah? Kina ora ana sing ngaku babat habis lho iki kok. Nek nitek suarane cilik iki Gendara Werkudara. Wis. Ngawur. Oh ya utuh. Ndara jana. Dudu Bagong. Sampean. Aku ora kok jeneng ngiyas karo bapakmu ora Bagong, kowe aja salah tampa. Ning niatku mung ngelek-eleke marang para Pandhawa. Angel to kelakone dinalar kanggo naras sing ganep. Ing atase derajating Semar kok arep maluyake negara Ngamarta ing bakal ketaman pegebluk. Mongko dadak mbutuhake pusaka 3. Ya kuwi tumbak Karawelang payung tunggu naga lan pustaka Jawis miyang Jemat Lima Sada. Nek kudune Semar arep kepengin dandani negara Ngamarta kuwi ora kok kongkonan kowe, nanging Semar tekan ana negara Ngamarta. Kuwi luwih iso dipercaya, lha kok dadi kongkonan kowe. Monggo kowe iki mung batur, kowe mung gedebal 17, kowe iki mung Panakawan. Nek nganti tumpang saga mboyong pusaka 3 iki mau, apa ora gawe geger cilik pusaka ilang? Gedene pusaka oncat apa ora ganti rame negara Ngamarta? Kula kan saka kuwi perkara iki dipetung dhisik aja kesusu Bagong aja kesusu. Aku ora ngarani yen Semar kuwi gegayuhan liyane ora. Aku ngerti pambegane bapakmu. Ming sing jeneng menungsa kuwi dunungan ina lali salah hapes lan mati. Saapik-apike wong kuwi tau tate nandang kleru, sak kleru-kleruning wong tau tate nandang bener. Wis senengane jagat kuwi ditetepi dening panguwasane dat kemoro dat. Mula kudu ngati-ati. Oke. Cekak gampange sampean maido karo Semar, ha to? Cekak gampange sampean maido karo gegayane Semar sing kepengin dandani negara Ngamarta. Malah luwih-luwih sampean ngarani Semar kepengin duwe derajat liyane luar saka derajat batul. Ha ta ngono ta? Kuwi mung panyokro bawa nanging rak durung sak tenane to. Rasaku kanom. Padune kowe arep nudingi karo Semar. Semar kepengin duwe derajat sarana kowe ketunggan pusaka 3. Semar kepengin duwe derajat ketunggan pusaka 3, Semar kepengin luwih saka derajat batur. Ngono wae rasa dadak tau bengok-bengke. Bagong sing sabar dhisik. Ora iso sabar. Aku nek wis ngene iki ora iso sabar aku. Semar dunekke werna-werna, kepengin duwe niat sing elek. Kepengin duwe niat sing ora prayoga. Saya tak takon karo sampean. Semar ngomong Pandhawa pirang puluh tahun. Tahu Semar njaluk undaan bayar? Tahu Semar njaluk derajat sing luwih dhuwur? Tahu Semar kepengin duwe apa-apa? Ora tahu.
Semar lahir batin lakoni iki kanthi ikhlas, ora duwe niat apa-apa. Minangka dadi pamomong ya minangka dadi pamomong. Nek Semar gelem dadi wong duwe derajat, duwe pangkat rasa dadak nganggo pusaka telu tombak karo welang payung tunggu naga pustaka jamus tombak karo welang. Lemu nyebut ki ngawur urusan. Wong nesuwi bebas. Wong edani bebas. Ahlinya ahli. Padake ora. Ora asal dadak perlu tombak karo welang payung tunggu naga pustaka jamus nyajiman liwat ora. Nek Semar ki tak ngomong ya. Ayo itu sing Sang Bathara Ismaya, biyen nek gelem dadi dewa, Semar ki wis mukti. Wis mukti nang kayangan kono. Ora dadi ditakon, dadi titak kaya kowe-kowe kuwi. Hah? Ora kok dadi kowe ora basa kowe. Nesu mosok basa. Nesu kok basa kuwi matku. Punten dalem sewu ngono. Kula tak medal Jawi. Kula nek pamren wani kula tak bali teng Karang Kadempel. Nek sampean wani tenan karo Semar, tak laporke bapak. Yakin kula mboten ajeng wedi nglaporke bapak. Nek namengke perkara cilik dadi gedhe mang tanggung dhewe lho sinuwun. Kula wis ora piye-piye. Kados pundi? Menika mboten prayoga kedadosanipun Yayi. Menawi ngantos mangke Bagong menika pradul saestu kaliyan Semar. Menika mangke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Lajeng kepareng paduka menawi saged Bagong badhe kula tungkung kula candhek sampun ngantos wangsul dhateng negaring utawi wonten Karang Kadempel. Kula semanggaken paduka Kanjeng Prabu Arjuna wonten paring dawuh menipun Kakang Suwawi kula derek kula loro sauden telu saurupan. Mung drajating Panakawan. Parandene Bagong wong jujur, Bagong ora tau apus-apus marang bendarane. Nadyan salah bawane srogal nanging bab kejujuran antaraning Panakawan telu gareng Petruk Bagong sing jujur dhewe malah Bagong tumrap aku ngono. Iya Dimas, banjur sak banjure kepiye miturut petunganing Dimas Werkudara? Yen miturut petunganku pusaka telu paringna marang Semar. Merga Semar wis tanggap marang Sasmita. Yen negara Ngamarta bakal ana apa-apa. Bisane ora tumama ning negara Ngamarta. Kudu nganggo syarat Karang Kadempel kanggonan pusaka telu, tumbak karo welang, payung tunggu naga lan pustaka jamus nyang jimat kelima soto. Ucap-ucap itu nalika semanten ngraosi pusaka ketiga, tumbak karo welang, miwah payung tunggu naga, pustaka jamus nyang jimat lima soto. Eling-eling pusaka menika kedadosan saking Nalindra ingkang digdaya sekti kalintang. Mila panggraikane tan prabeda kaya menungsa. Mijil saking pagebangan pusaka-pusaka tiga kumleyang sak nginggiling Batraya nututi plajaring Klurah Bagong. Teka banjur ngadhep ngarsanipun Kakang. Nuwun sewu Prabu. Nembe kemawon Kakang Mas Yodipati ngraosi bilih Bagong menika Panakawan ingkang jujur. Menika kala wau sedaya kabukten. Buktinipun menapa Kakang Prabu mboten Numurupi kahanan apa sedewa? Pusaka tiga, tumbak karo welang, payung tunggu naga, pustaka jamus nyang jimat lima soto. Kula tingali kumleyang wonten sak nginggiling Batraya, malah sajaipun mungka lampahipun Bagong Prabu. Werkudara, yen ngono bener apa kang dadi ngendikaning Dimas Sena? Pusaka telu wis melu kelawan Bagong rasa dadi ditututi. Pusaka telu ae panggraitane tan prabeda kaya menungso, dasare kedadian saka menungso. Saka Nalindra sing padha saling wujud dadi pusaka. Iya Dimas. Kanthi cara mengkono barep ora usah sangga rungki. Sapurnaning lelakon antaraning Bagong karo Kresna kakangku tak kanthi menyang Karang Kadempel. Sowan ngersaning Semar Putranaya. Iya Dimas pun kakang mung karimanut. Kang mengkono Yayi tatanan panggih para kawula aja nganti ana ing kesemplok ing aradan.
upama dadi perangan antraning Koko Prabu kelawan Panakawan Bagong lan tak jaluk Siadi kudu ora kena ngrekake para putra supaya mrawasa lawan Bagong. Wah, ora bakal aku ngewangi Bagong apa dene ngewangi Kresna. Kabeh tak anggap katresnanku kabeh. Iya Dimas Sedewa ngono maring adawuh bubarna kang padha sibo ingsun kundur kedaton kawono nestaken dawuh lan madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dimas Sedewa purna gating mananggilan sang Hyang Sukenta daton truk saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadhiraken sanggaring Promban Jedi manggu ketanggung Joko Maloro ing samungampul bacaning Prabon kawis dengan saking Mandura tindaknya Sri Narayana katuran saking Mandrawa kaya tansah gumebyar candraning Sri Narayana wau